Kok koyong ngene apa sanggane yen lagi tak rewangi betino nyambut gawe ratoso nanging kayane rasa piro rasa nelungso rasane atiku yen aku elingan marang sliramu asem ono suwe ampun ku mikir kowe maksa agawe bingung hatiku Rino kawangi aku tak salah memuji marang kersane Gusti aku tak kuasa nikmati mereka bila aku bisa urip kaya Nalap di tengah-tengah menarik nila. Ada baca nama kantor
Puspita ing mitra
Ucap dulu